yuqalu bil lisan wa ya'malu bil arkan bi aqdaihi. Dadi ning jero ati niku krenteke atine menungso diucapkan dengan lisan, baru dilakukan dengan perbuatan. Kan ngoten niku. Dadi menungso niku lek saged ngepasne perkara telu niku insyaallah nggih dados amal sing sae. Karena napa? Hati itu sebenarnya tidak pernah membuat keributan, tidak membuat keburukan. Kan jenenge ati, maka begitu ati membenarkan, ucapkan langsung dengan lisan dan lakukanlah dengan perbuatan. Kan ngoten niku. Makanya enten misalnya contohnya ngeten, ada sebagian pendapat misalnya sholat, ya sholat itu enten, wong sholat itu cukup niatin jero ati tok wae, sementing wis jero ati punya niat nggak perlu diucapkan langsung takbir Allahu Akbar. Enten saya mengatakan seperti itu. Ada juga yang mengatakan niat itu dalam hati diucapkan dengan lisan. Kan ngoten. Adi punya niat untuk sholat, kemudian kita ucapkan dengan lisan nawaitu usolli misalnya, langsung bil arkannya dengan perbuatan anggota takbiratul ikhlas Allahu Akbar. Itu yang namanya membenarkan dalam hati, diucapkan dengan lisan dan dilakukan dengan perbuatan. Itulah inti daripada amal-amal yang soleh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Iklam warwasyara anna li abdi teman setuhune kedue kawula iku salatatu umuri ing dalem telu pira-pira perkara wa hiya utawi telung perkara asnafu hasanatin amaliyah kang bagus. Wa hiya utawi perkara telu amalu qalbihi wa huwa tasdiqun. Amalu amal qalbihi ati wa huwa utawi amale ati iku tasdikun benerake. Wa huwa utawi amale ati iku la yara ora bisa ningali, wa la yasma'u lan ora bisa krungu, bal ya'lamu akan tetapine bisa ngerteni. Nah, jadi amalu qalbihi amalnya hati, ya. Amalnya hati bahwa tasdik itu membenarkan. Ati niku ora iso krungu, layas mau ora iso krungu, walayaro nggih boten saged ningali. Dadi atine manusia itu hanya bisa membenarkan, ya. Karena hati niku wau tidak bisa melihat dan tidak bisa mendengar, tapi bisa membenarkan. Contohnya ngeten. Jadi sing jenenge ati niku wau perasaan manusia ada sifat takzim, nggih. Misale enten takzim ngagungake utawa sifat-sifat ikraman, sifat mulyaake itu adalah sifat daripada sifat hati. Jadi ati niku boten saged pripun-pripun, hanya bisa merasakan, ora krungu nggih boten ningali. Sing nomor loro wa amala lisanihi wa huwa yasma'u wa huwa utawi amalin lisan iku yasma'u iso ngrungokake, wa amalu aqdaihi wa huwa yara, ya. Jadi yang kedua amalnya lisan. Amalnya lisan iku iso krungu terus diucapkan gitu niku. Jadi biasanya wong itu biasanya ngeten. Apa sing dirungokne niku yang diucapkan. Cuma kadang-kadang kan manusia kok sing dikrungokne siji, sing diucapne dadi loro. Kan ngoten niku. Krungu enek gosip saithik ngoten niku. Giliran cerita dadi akeh, dadi ember. Kan ngoten niku, enek embere, enten embere niku. Itulah lisan. Dadi iso krungu ngoten niku. Iso krungu kemudian diucapkan niku dengan ucap-ucapan kadang yang lebih. Wa amala aqdaihi wa huwa yara. Wa amala aqdaihi dan amalnya anggota
wa huwa yaro bisa ningali. Jadi anggota badan kita itu bisa ningali banyak mata dan sebagainya. Faida abla abdu hadi asya amalan solehan. Faida atanalikon itu maka sapa al abdu kawula hadil asa ing perkara niki amalun sholihan dadi amal sing saleh. Dadi wong kok iso njaga perasaan sing telu niki wau, iso ngamalke ati, iso ngamalke lisan, kemudian mengamalkan anggota badaniah kita, maka wong itu selalu mendirikan amal-amal yang soleh. Jadi atas dikufir qalbi yuqalu bil lisan wa ya'malu bil arkan bi aqdaihi. Dadi ning jero ati niku krenteke atine menungso diucapkan dengan lisan baru dilakukan dengan perbuatan. Kan ngoten niku. Dadi menungso niku lek saged ngepasne perkara telu niku insyaallah nggih dados amal sing sae. Karena napa? Hati itu sebenarnya tidak pernah membuat keributan, tidak membuat keburukan. Kan jenenge hati. Maka begitu hati membenarkan, ucapkan langsung dengan lisan dan lakukanlah dengan perbuatan. Kan ngoten niku. Makanya enten misalnya contohnya ngeten, ada sebagian pendapat misalnya sholat, ya sholat itu enten, wong sholat itu cukup niatin jero ati tok wae, sementing wis jero ati punya niat nggak perlu diucapkan langsung takbir Allahu Akbar. Enten saya mengatakan seperti itu. Ada juga yang mengatakan niat itu dalam hati diucapkan dengan lisan. Kan ngoten. Adik punya niat untuk sholat, kemudian kita ucapkan dengan lisan nawaitu usolli misalnya, langsung bil arkannya dengan perbuatan anggota takbiratul ihram Allahu Akbar. Itu yang namanya membenarkan dalam hati, diucapkan dengan lisan dan dilakukan dengan perbuatan. Itulah inti daripada amal-amal yang soleh. Taja'alu maka dadekaken sapa Allah Gusti Allah limasmu'atin maring wong kang krungu mala adana sami'at wa maratun malan ainirati li amali qalbihi walau khatara bi qalbihi basyarin. Jadi ketika Allah menjadikan pendengaran dan dengan izin apa pendengarannya dan penglihatannya, itu akan menjadikan amalia hati. Setelah kita mendengar ya, wis krungu ucapan-ucapan, baru kita melihat ya, melihat, setelah dilihat baru dimasukkan ke dalam hati. Makanya enek istilahnya yakin, ainul yakin dan hakul yakin. Keyakinan yang pertama yakin itu hanya percaya tok. Apamu percaya enek Gusti Allah, percaya. Nah, itu namanya yakin. Sedangkan yang kedua ainul yakin, itu sebatas penglihatan yakinnya. Kan kita yakin kalau melihat sesuatu. Kan bukti ini aku iso yakin kalau melihat itu sendiri tingkatannya masih ainul yakin. Hanya pandangan, setelah melihat baru dapat meyakini. Sedangkan hak yang ketiga hakul yakin. Hakul yakin itu sebenar-benarkan keyakinan. Contohnya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin, sembahlah Tuhanmu sehingga datang suatu keyakinan. Kalau kita yakin menyembah Allah, berarti ojo mung yakin sebatas ainul yakin. Kan ngoten nggih. Berarti betul-betul tanamkan dalam hati itu keyakinan bahwasanya ada Allah Subhanahu wa taala. Wa ala al-abdi ayyatunu ala ta'ati li anna la yanqisu syai'an min ujuril hasanah bal yaqtil jannati wa darajat. Kemudian setelah melakukan seperti itu, fa'ala addu ayyatibu ala ta'at, wong sing nglakoni ketaatan karena Allah itu la yanqisu syai'an, Allah tidak mengurangi sesuatu min ujuril hasanati, daripada perbuatan-perbuatan yang baik, bala yu'tilul jannah, kecuali Allah akan memberikan kepada orang tersebut adalah surga wa darajat dan derajat imbunge Allah Subhanahu wa taala. Ruya dan riwayataken an Khatim saking Khatim
Az-Zahid annahu tamarsutune Khatib Az-Zahid qala wis dawuh sapa Khatib Az-Zahid man sapane wong ad'a hubbu maulahu min ghairu waraq bahwa kadzab sapa wonge kok merasa seneng cinta ing dalam bendaharane nggih adiwo kok cinta pada Allah kita doa kepada Allah tapi adiwin tidak punya sifat waraq nggih sifat waroi itu adalah menjauhkan dari perkara-perkara yang haram itu namanya wirai. Nah, kok kita merasa punya cinta kepada Allah kok tidak punya rasa wirai tidak punya sifat wirai itu adalah fahuwa kadzab berarti wong iku ngapusi seneng karo Gusti Allah kok sik seneng barang haram sik seneng barang riba sik seneng lentu-lentune iku adalah ngapusi jadi wong tersebut hanya ditutup dengan kebaikan aslinya adalah kadzab wong tersebut adalah berbohong. Wa man ata dukhulil jannah min ghairi infaqin malun fa huwa kadzab. Wa man dan utawi sapane wong ata kang sama wong dukhulil jannati masuk swarga. Sapa wong kok ngarep-ngarep masuk swarga min ghairi infaqin kelawan tanpa infak malihi ing bondone wa huwa kadzab. Wa huwa kadzabun ngapusi. Jadi sapa wong kok ingin mengharapkan masuk surga, mengharapkan kenikmatan surga, kok wong iku tidak mau mentasyarufkan hartanya, tidak menginfakkan hartanya, tidak menzakati hartanya, wa huwa kadzabun mongko wong iku termasuk wong ngapusi. Tadi ada bronto pengen mlebu surga kok ora gelem sedekah, ora gelem infak, ora gelem zakat, mongko wong kuwi ngapusi bahwasannya dhek pengin masuk surga. Kan ngoten niku. Wa man lan utawi sapane wong hukum nabi sapa wonge supaya rumangsa cinta maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ghairi itba'i sunnah tanpa mengikuti kesunnahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa kadzab maka wong iku ngapusi. Jadi kalau kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok tidak mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah mongko wong kuwi juga ngapusi. Kan ngoten niku. Cinta maring Kanjeng Nabi kok enggak gelem milu sunnah-sunnah Kanjeng Nabi fahuwa kadzab mongko wong iku wong goroh utawa wong ngapusi. Wa man atahu bud-daraja min khairi subbati ma'al fuqara wal masakin wa huwa kadzab. Sapa wonge kok mengharapkan cinta derajat yang mungguhe Gusti Allah, pengin dangkat derajate dening Gusti Allah, kok wong iku subbatun ma'al fuqara, wong iku termasuk pelit karo wong fakir, nggih. Wong iku ngangel-ngangel wong fakir wal masakin wong miskin, fa huwa kadzabun mongko wong iku termasuk yo wong goro. Nggih, dadi lek pengin derajate munggah kali Gusti Allah teng sisine Gusti Allah derajatipun ingkang sae, dadi adewe aja ngangel-ngangeli wong fakir, aja ngangel-ngangeli utawa medhit pelit karo wong miskin. Lek adewe pandang wonten iku fa huwa kadzabun mongko wong kuwi adalah bohong. Wa an syaddu lil majnun annahu yaktubu fi kafadhu qala ashiru sakti ma tasna'u ya syadun faqala ana akhadullah ta'ala faqad kataba asmu rabbi fi qalbi hatta la yaskuna khairu wa katabu ala lisani. Tadi faqala mongko ngucap anna uhibbu anna utawi ingsun uhibbu iku demen Allah ing Gusti Allah sifate Allah taala kang maha luhur sapa Allah faqat kataba maka wis temen-temen tulis ismu rabbi asmanipun pangeran ingsun bikol bi ing ati ingsun. Jadi ketika kita punya rasa cinta kepada Allah, Allah niku sing nomor 1, maka katabat ismu rabbi tulislah
nama-nama Allah ing dalam ati. Jadi nama niku sampun tercantum ing dalam ati, wis ditok ing jero ati dhewe bahwasannya di situ ada Allah. Makanya ati selalu zikir Allah, Allah, Allah. Karena di sini sudah masuk fi qalbi jawfil qalbi ing pucuke ati niku ditertulis ing dalam ati sehinggane hatta la yaskuna sehinggane ora iso meneng ghairihi sak liyane Allah, sehinggane ati niku ndak iso meneng nyebut sak liyane Gusti Allah, entene mung Allah, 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 karena sudah termaktub, sudah tertulis dalam hati kita ada lafaz Allah ing jero ati. Niku. Dadi ndak kober dhewe ngucapne liyane jero ati, mikir sing elek, mikir dan sebagainya jero ati ucapkan boten kober kecuali Allah, Allah. Wa kataban ala lisani wa kasabat hulan dan sebutaken ala lisani ing atase lisan. Setelah tertulis dalam hati kemudian ucapkanlah dengan lisan. Kan ngoten niku. Dadi ojo ning jero ati tok tapi juga menggunakan hisan hatta layatku khairuhu sehingga ni orang iso nyebut khairuhu sakliyane zikir wal an katabu ala kafi hakla undur ilaihi bahni fayakuna tadri mashulatun nibagin. Jadi ketika kita sudah dalam hati termaktub suatu nama Allah itu ucapkan dengan lisan sehingga lisan itu ndak kober ngomong liyane kan ngoten niku. Dadi sing enten fakul khairan aw liyasmut, katakan yang baik, lek ira iso ngomong apik lebih baik diam. Kan ngoten niku. Dadi lisan itu selalu terjaga karena apa jero ati yang tertulis nama Allah, kalimat-kalimat Allah di situ diwujudkan dengan lisan, lisannya juga lek ngomong ya api, ucapannya selalu api karena itu adalah wujud yang baik dari hati. Ketika lisan kita ngomong dereng saged api, berarti wong iku apine dereng api. Karena al-dhahiru tadurul alal batin, dohir manusia adalah menunjukkan batinnya orang tersebut. Kan ngoten niku. Tapi lek ngomongnya sing elek sering miso, iku jero ati ya nek tulisannya danco misalnya ngono. Oke. Iki sini mungkin matamu, iki jero ati ya nek tulisannya matamu, ngoten niku. Berarti emang itu dohir, wujud betul wujud, nggih. Wujud daripada kalimat yang hati itu adalah wujud lisan, kan gitu. Wujudnya lisan. Berarti ojo ngomong api ketika cangkeme niki dereng saged ngomong api, nggih. Iku karena hatinya belum termaktub kata-kata yang baik. Hatta undur ilaihi bi aini fayakuna nadri mashulatun. Undur delok sira ilaihi saking perkara yakni fayakuna tanduri mashulatun sehingga adi iso ini ngali kesibukan dohirnya, okay? Kesibukan batinnya, amaliyah batin itu menunjukkan dohirnya, kan ngoten. Ketika dohir kita masih buruk, makanya ada yang ngomong tampang beriman, yang penting hati beriman. Kan sering ngoten niku nggih. Ya, iku ngapusi. Asli ngapusi ngoten niku. Karena apa? Batiniyah itu tidak bisa dibohongi, nggih. Gak iso ngaku. Karena batiniyah itu wujudnya ada pergerakan ning alam dunya. Akdo kita, anggota kita ing alam dunya lumakune awake dhewe itulah wujud daripada hati. Ngoten niku. Dadi sampean cukup delok wong ku lakune piye. Nggih, lakune kok apik insyaallah atine yo apik. Lakune resik, ucapane resik, insyaallah hatine nggih resik. Wong sosok apik misalnya yus gampang pecian, gampang sarungan, gampang serbanan, kok sih gampang ngomong danco misalnya ngono. Iku hati ini bangga tertulis di rupiah nek kudu tulisane niku wae. Nggih. Nanti sering ngomong matamu. Atine cek kotor. Napa niku? Itu wujud diwujudne ndak iso dipungkiri. Allah ki mung lambe kutok sebenarnya atiku ora ndak bisa. Karena itu wujud daripada hati. Terima. Terus boten kata-kata nggih ngoten niku mawon dalu menika mugi-mugi enten manfaatipun lan enten barokahipun lan mugi-mugi kita sedaya saged ngecakne napa ing hati kita, mugi-mugi hati kita resik nggih lampahe nggih sae ngoten nggih. Kaula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.